Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyadillahi ta'ala. Al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrat al-Hutub Syamil Maqam al-Hawati al-Azam Sultan al-Awliya Syekh bin Hasan Ali Asyadi. Wa ila hadrati Mursyidina Murabbi Rahimah Maulana Habib Muhammad Muslim bin Ali bin Hashim, khususan Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Zainab. Ila hadrati masyayikhina ustadzina ma'alimina walidina, khususan masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wa ila hadrati Syekh Hadal Kitab Jawairul Lama Syekh Misbah Mustafa wa usulihi wa fura'ihi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa tulumihi wa matana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fit daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Imame ulama tasawuf yaitu Imam Junaid, beliau dawuh, ilmuna hadza muqayyadun bil kitab wa sunnah. Artinya ilmu kita iki, yakni ilmu tasawuf atau ilmu tarekah, iku diiket atau ditaleni kanthi kitab Quran lan hadis. Jadi ilmu tasawuf atau ilmu tarekah, ilmu sing bahas tasawuf atau sing bahas tarekah, iku isine utawa kemae tolak ukur utamane adalah Quran hadis. Jadi gak terlepas sangka pembahasan Quran hadis. Melainkan orang mungkin bertolak belakang, gak mungkin beda. Nek neng ilmu tasawuf kok ngomong ini berarti neng Quran ya ana pembahasan tentang iku. Gak mungkin bertentangan. Hingga saya ora ana lakon tasawuf yang nyimpang saking Al-Qur'an lan sunnah. Jadi apa wae sing tentang tasawuf, perilaku apa wae to, ilmu apa wae iku gak enek sing bertentangan karo Al-Qur'an hadis. Kabeh gak enek sing menyimpang karo Al-Qur'an hadis. Jadi saling berkaitan atau cocok lah. Yen ana perguruan tarekah kok tumindak nyimpang saking Al-Qur'an karo sunnah, iku ora salah Islam, nanging sing salah ya wong sing ngaku-ngaku guru mursyid. Jadi kok ana seorang guru, misal guru mursyid, perilakune utawa aktivitasnya kok nyimpang sangka Al-Qur'an hadis, berarti ya aja disalahno Al-Qur'an hadis aja disalahno perilaku sing di syariatno, melainkan wong iku. Jadi kok misal ana iki cara diterapno ning secara umum, kok ana wong Islam nglakoni salah, nglakoni dosa atau maksiat, iku aja salahno agama Islame, tapi salahno wong sing nglakoni. Jadi Islam gak salah, sing salah wong sing nglakoni kesalahan. Padha karo iku ning kene kok ana seorang guru ndekne menyimpang sangka ajaran syariat, maka gak oleh disalahno ajaran syariate, melainkan sing disalahno ya sing nyimpang. Wong sing nyimpang iku sing salah. Sebab Al-Qur'an wis dawuh, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Artinya sira kabeh supaya padha gandulan karo tampare Gusti Allah, yaiku Al-Qur'an kabeh bae. Kenapa kok iso
gak entuk nyalahno Al-Qur'an hadis. Mergo Al-Qur'an hadis iku wis mesti bener. Justru awak dhewe iku kudu mengikuti Al-Qur'an hadis. Jadi kok ana wong ngaku ahli agama, tapi ndekne menyimpang saka ajaran agama, maka sing disalahno ya wong iku kudune. Aja sampai nyalahno ajaran agamane. Mergo ajaran agama mesti kanggo Gusti Allah. Sing salah ya wong sing nyalahi aturan lah sing salah. Yen ana wong Islam ora salat, ora zakat, iku ora salah Islam, nanging wong kang ngaku-ngaku wong Islam iku sing salah. Indekne ngaku Islam, secara KTP ya Islam. Intine pengakuane jerene Islam. Tapi sangka perilakune kok ora mencerminkan orang Islam, nglakoni dosa gak tau salat, bahkan zakat pun gak tau dibayar. Intine kelakuane gak kaya wong Islam. Maka aja sampai awak dhewe nyalahno agama Islam. Tapi sing disalahno kudune wong sing ngaku-ngaku Islam. Gak pantes kan wong ngaku Islam kok ora salat, ngaku Islam kok ora mencerminkan keislaman kan gak pantes. Makane nek ape ngelek-ngelek ya ngelek-ngelek wong sing ngaku-ngaku tapi ora gelem mencerminkan gitu. Aja sampai nyalahno ajaran syariat Islami. Sebab Al-Qur'an wis dawuh wa aqimus sholata wa atuz zakah. Sira kabeh supaya padha salat lan padha zakat. Yen ana kiai utawa wong sing namake awake wong intelek utawa ulul albab padha rebut kedudukan ana ing pemerintahan utawa ana ing kalangane masyarakat, rebut pengaruh, rebut kedudukan dadi wong sing nonjol sehingga Islam ora duweni kekuatan, iku ora salah Islam, nanging salah kiai-kiai utawa wong sing ngaku-ngaku pemimpin. Misal ana pemuka agama, misal kiai, ana kiai dene melok pemerintahan. Mergo melok pemerintahan kok Islam semakin menurun, berarti aja disalahno Islame. Melainkan salah kiai iku. Kenapa ndekne melok pemerintahan tapi mengabaikan peningkatannya agama Islam. Jadi luwih apik endi? Kiai fokus karo Islam ning desa-desa utawa ndekne mel pemerintahan. Iku luwih apik endi? Ya luwih apik fokus karo desa-desa, fokus karo masyarakate dhisik. Nek masyarakate iso mandiri, lagi melok pemerintahan gak apa-apa. Tapi nek masyarakate kok cara ditinggal kiai kok mengalami penurunan, maka ya kudu fokus ning masyarakat. Aja sampai ana ulama, ana wong ahli agama dene mlebu pemerintahan tapi orang delok-delok kondisi. Orang delok-delok kondisi sampai-sampai masyarakat sekitarnya mengalami penurunan dalam segi agamanya. Sebab Al-Qur'an dawuh wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Artinya sira kabeh aja padha rebutan, rebut harta, rebutan kedudukan. Yen sira rebut-rebutan tentu pecah belah lan ilang kekuatan sira. Jadi misal ana dari sekian banyak para ulama misalnya, iku ya aja melu pemerintahan kabeh. Gampangane kudu dibagi tugas. Gak apa-apa melok pemerintahan tapi enek sing ngurus masyarakat, enek sing ngekei peningkatan kanggo masyarakat. Aja sampai mlebu pemerintahan siji kabeh mlebu. Jadi seimbang lah. Ya enek sing mlebu pemerintahan, enek sing melok ning ngurusi masyarakat, bagi tugas. Jadi ora kelangan salah siji melu karo. Dalam artian sing siji melu pemerintahan, sing siji melu ngurus masyarakat.
Ingkese yen sira ngukur kebeneran laku, aja ngawasi menungsane nanging kepriye dawuh Al-Qur'an lan Sunnah Rasul. Nek awake dhewe pengen ndelok perkara iku apik apa orane. Ya arti pengen menilai perkara iku apik utawa ora. Ya aja dinilai menungsane. Nanging dawuh Al-Qur'an karo Sunnah iku apik ora. Intine kok ana suwiji kegiatan. Tapi iku apik apa ora? Aja sampe awake dhewe menilai iku apik wong-wong padha nglakoni, aja sampe ngono. Intine perkara iku dianggap apik ora iku ya didelok Al-Qur'ane piye, didelok hadise piye. Nek hadise ngomong elek, hadise ngomong utawa Al-Qur'ane ngomong elek, berarti ya perkara iku apik. Perkara iku elek, meskipun wong-wong ngarani perkara iku apik. Jadi keapian utawa kebenaran suatu hal itu gak iso dinilai sangka omongane manungsa. Kok ana manungsa ngomong iki apik, gak iso. Kudune sing menjadi tolak ukur adalah hukum ning Al-Qur'an karo hadis iki ngomongnya piye. Rasulullah SAW sebab saking welase marang umat reneng kegawatan dene dina kiamat iku kaya mengkono gedene kanthi bijaksanaane nuli paring dawuh kang mesti bakal kedadian ana ing dina mburi lan kang dadi tanda-tanda parke dina kiamat. Maksudnya kanjeng Nabi Muhammad paling keterangan gandeng karo alamat kang nuduhake saya parke dina kiamat iku ngelingake marang para umat Islam supaya padha ngati-ngati, supaya padha taubat lan padha sadar nata awake dhewe ngadepi kiamat kang mesti wujud. Lan aja anut apa kang lumaku ana ing masyarakat ing zaman saiki. Iki intine kanjeng Nabi Muhammad iku ngekeki awake dhewe peringatan bahwa sebagai umat akhir zaman awake dhewe kudu hati-hati. Hati-hati piye? Kondisine saiki wis gawat lah gampangane. Maksudnya aja sampai terpengaruh karo mayoritas. Misal ning mayoritas masyarakat kok perilakune elek-elek kabeh. Aja sampai awake dhewe anut iku. Awake dhewe kudu duwe dasar, kudu sadar bahwa sing apik iku sing piye ya iku sing dilakoni gimana. Aja mentang-mentang iku mayoritas, aja mentang-mentang iku wis umum terus dilakoni padahal elek. Sing apik ya tetep kudu dilakoni meskipun jarang enek wong lakoni. Jadi kok ana perkara mayoritas karo perkara minoritas. Iku aja didelok mayoritasé piye. Aja didelok minoritasé piye, tapi sing didelok iku apik utawa elek. Kok ana perkara elek, misalnya ana dua perbandingan. Kok ana perkara elek tapi umum ning masyarakat, karo perkara apik tapi jarang dilakoni masyarakat. Dia kudu milih sing apik tapi jarang dilakoni. Kenapa kok ngono? Dia kudu duwe prinsipnya kudu milih kebenaran meskipun kebenaran itu jarang dilakoni. Daripada awak dhewe nglakoni mayoritas padahal iku perkara elek. Jadi meskipun iku umum ning masyarakat, tapi kok perkara elek, maka ya tetep kudu dihindari. Jadi gak iso dienggo tolak ukur. Mentang-mentang kabeh wong nglakoni iku, terus gak didelok elek porane. Jadi sing penting iku apik ora, aja umum ora. Nek umum ora iki gak iso nggo pathokan kan iki.
Lan ojo anut apa kang lumaku ana ing masyarakat ing zaman saiki. Ing zaman saiki misal maksiat koyo sebagai hal biasa, saking umume dianggap koyo orang maksiat. Niku gak oleh wadi ngakoni. Dalam arti tetep kudu menghindar. Tapi kok ana perkara elek, perkara apik ning masyarakatku gak umum. Dalam arti jek minoritas sing nglakoni, ya ade kudu termasuk bagian minoritas iku, kudu melok nglakoni. Allah Ta'ala dawuh ana ing kitab suci Al-Qur'an, wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillahi wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.